Nggih napa nggih? Anak iki ngangkat derajate wong tuweki tenanan. Wong kula winginane ngaji niku teng ngene Mbah Yai Fanani Srengat. Ngaji sore acara rejepan winginane jek enek corona nika lho. Oh, saderenge corona, Deng. Lah tenan kula ning dalan ki salipan karo mobil polisi ngawal Toyota Alphard. Mobil polisi sirinene donekne karo tangane iki ngene minggir. Kaca mobilku tak buka, aku kiai, panggah minggir. Kiai sampai kon minggir. Akhirnya aku ceblok ke aspal, tak. Teko acara niku kula panggih polisi, yai mboten kejebak macet, mboten dan mek ceblok ke aspal. Terus kula takokne sinten dan sing dikawal polisi nika wau, anu yi mbok rondo teko Solo. Teko Solo nang Blitar, teko Blitar balik nang Solo niku dikawal karo polisi. Lah nyapa polisi gelem ngawal mbok rondo? Mergo anak. Lah sapa mbok rondo niku? Jenenge Bu Sujiatmi. Sapa Bu Sujiatmi? Ibuke Pak Joko Widodo. Polisi gelem ngawali mergo anake dadi presiden. Anake presiden wong tuane katut mulya, mergo mulyane wicara anake jenenge Lukman Hangsip ora kira ngawal, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinispuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar musola Maftahus Surur, segenap pengurus takmir musola, abil khusus Mbah Yai Mansur, bil khusus panjenenganipun Mbah Yai Haji Abdul Malik, yang mulia, yang terhormat Abah Kepala Desa panjenenganipun Abah Bagas beserta jajarannya, wali murid, wali santri sedaya kemawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Panjenengane sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat dunya, selamat wonten akhirat. Kula dipun timbali kalian Kang Mas Yai Mansur kapure sowan wonten majelis menika. Sak perlu sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika rejepan utawi memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu niku biasae acara kalih putrane, bar putrane tampil niku lek ning Selopuro biasae terus mulih. Niku teng Selopuro, ning kene praya padha ae to. Lah nggih, ning kene ora ya sak kabupaten ora ya padha to nggih. Allah, lah niki kursine mau rumah saku aku tas teko kebek kok saiki ora enek.
ngono kuwi ya sing digawe alasan ki ya anake nyapa yu mambengi kok mulih alah nduk ujak mulih kok padahal ibuke bolak-balik nawani mulih apa ora para hadirin acarane Isra Mi'raj tapi nuansane kaya haflah akhir sanah kaya imtihan. Sing duwe anak iso tampil niku wau masyaallah mareme nggih Bu nggih. Pancen anak niku qurratu aini, anak niku dadi penganteng-antengi ati. Anak niku masyaallah mula agama ndorong awake dhewe iki ketenan kon duwe anak. Mula nikah niku sing paling gedhe paedahe ben duwe anak. Mergo anak niku masyaallah mula wong rabi niku wong wedok mboten wong lanang niku ngapunten Bu lek golek bojo ki ora angger wong wedok saking pentingnya duwe anak. Dawuh Kanjeng Nabi lek golek bojo golek wong wedok sing tipene al-walud niku maknane nggolteng lek disenggol gampang disampe enek dawuh ngapunten ora nyindir sapa-sapa wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mending tinimbang wong wedok putih ayu tapi nek inyo meneng kuwi nuduhne lek anak niku pentinge kaya ngono kuwi. Mula meteng niku ganjarane ya gedhe lho Bu. Ndi nek wong wedok kok meteng pendak bengi oleh ganjarane salat tahajud tanpa tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Dijenengan iki lek meteng bengi oleh ganjarane tahajud, awan oleh ganjarane poso. Mula wong wedok ki lek cerdas tetengere siji apa? Metengan. Bu. Meteng nggih. Bapake cacah batin yo penak yo wong wedok meteng ganjarane kaya ngono. Bengi oleh ganjarane tahajud, awan oleh ganjarane poso, penak meteng. Kuwi ganjarane sing meteng luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Ora usah bingung sampean. Mula Kang Mansur didongakne gek ndang entuk jodoh nggih. Ndi wonge mau. Lho nggih penting kok. Ya untung sampeyan iki melu NU. Cara ora melu NU no piye? Mula wong ki lek gak duwe anak, pokok melu NU jek slamet insyaallah. Mergo didongakne tanggane dulure kancane. Nggih napa nggih? Mergo ditahlil. Wis ora melu NU ora ndek anak, terus sing ndongakne nyapa? Bu. Wah, jan bejo melu NU ki. Ora tek nemen-nemen umpama ora ndek anak barang iki jek tanggane iki jek nahlil ngono lho. Lah lek wong Wahabi iki ora ndek anak terus sing ndongakne sapa? Nggih napa nggih? Ngene iki didelok ning YouTube iki wong Wahabi ben krungu. Lha sakniki wong Wahabi lek ngelokne wong NU ki ya blak-blakan tahlilan niki jerene bid'ah bayo. Bu. Lho lek ngono anak ki penting. Mergo anak niku iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak niku iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Niki butuhe anak ki ning kono. Dadi akeh ning Undi Rejo Winangun niki wong tuwek mulya mergo mulyane anak, sok akeh wong Rejo Winangun ning akhirat slamet mergo anak. Kadang sampeyan duwe anak ngono iso dadi MC ngono mboke iki lek marem. Sampeyan duwe anak kok acara kok MC-ne anakmu bih sandinge dijawili. Yo apa MC-ne iku lho? Sapa anakku?
Ora neng sing iso dadi MC iki Rejo Winangun kejaba anakku. Pendak acara apa MC-ne mesti sampean di anak iso dadi MC mareme. Lha iki mboke pada seweneng roh anake Malik gitar ngek. Mboke iki tak sawang yuk. Enek sing ngene barang tak sawang. Padahal mek ngek. Kacamata sakmono kae kabeh silian padahal. Ngono ki mboke iki lek marem. Ki apa ya enek gitar kok taline rumput Jepang iki lho. Duh kere. Lah iya gitar taline rumput Jepang iki lho. Yo Kang Mansur aku. Ngono ki mbok iki ya pih mareme. Padahal mek iso ngek ngono tok lho. Ki enekmu sing tak sawangi kacamataan ki mek ndingklu. Kok kaya Asep Irama to kuwi aku. Masya Allah. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah beh mareme enek acara kok sing qiraah anakmu beh sandinge dijiwiti. Ayo aja omong itu enek sing qiraah lho rungokno. Sapa ta kuwi anakku? Rejo Winangun iki pendakene acara apa sing qiraah mesti ya mek anak iso qiraah mboke. Alah kadang mek sepele Pak Bagas di Agustusan ngenekne lombang grakoti kerupuk ngene lho. Yo anakmu sing menang ya ning pasar diceritakne, rewang critakne, becek critakne. Krungu ora wingi kantor desa. Nyapa yo nek lombang grakoti kerupuk. Lah nyapa juarane kena anakku. Masa iya ajek juara piro yu papat. Lah pesertane piro ya mek papat. Lho tenan anak iki masyaallah. Tenan no. Wong kula iki nate masyaallah. Anak kula niki mondok teng Pondok An-Nur 2 Bulu Lawang Malang. Nate nek pertemuan wali murid. Lah wali murid iki seangkatan enek 1500. Lah kula niki gak tau teko mergo Blitar Malang adoh. Satu hari bojo kula tak omongi dik teko anake ben marem. Lah tenan teko acara teng mriko ya Allah wali murid enten 1000 punjul sing hadir. Lah kok ning kono ki acarane kuwi lah kok sing dadi MC lah kok anakku. Bojoku ki mulai awal sampai bar gak paham mau pacarane rapat mergo ngrekam anake. Mulih kok Malang ki HP-ne diuncangne iki lho anakmu iki lho. Lha tenan anak iki waji tenan be. Wong tamat SMA iki murid 1500 niku tenan Bu. Sing ngongkon makili siswa tamat SMA niku anak kula. Mulai anak kula pidato sampai mari meripat kula niki gak leren Pak bercucuran air mata. Ya Allah le, kowe kok yo iso pidato gek ning ngarepe gurumu, ning ngarepe kiaimu, kowe tanpa grogi blas nangis kula niki Bu. Anak lho tenan anak lho kula mboten pamer manusiawi lek nek wong iki dilak-diluk nyeritakne anake iki ya. Kula tas matur teng Pak Lurah. Pak Lurah putrane pinten? Kalih napa pinten? 3. Sing nomor kalih mondok teng Arisalah. Arisalah niku Lirboyo. Marem duwe anak ning pondok. Anak tenan. Anak kula ki nate Haji Malik kok pamer mboten lomba karya tulis zaman SMA niku. Sing enekne PBNU, NU sing enekne IPNU, IPPNU. Sak Indonesia ini kok pamer mboten nomor 2. Pah. Ya Allah kula iket sakniki masyaallah. Diundang ke kantor PBNU niku kula telepon le mulie piye nite sepur bah. Gak usah numpak pesawat.
Bapakmu sing bayari, mboten Mbah kadung dikei dana kari pondok. Marem Pak, Masya Allah, marem. Marem. Anak kok. Oh, apa meneh sampean duwe anak pinter ngaji, pah. Tenan, Bu. Anak niku lek pinter ngaji ya Allah. Karena apa? Akhir dari kehidupan manusia niku diarani husnul khotimah utawa suul khotimah. Setiap orang bercita-cita sedo dalam keadaan husnul khotimah, sedo dengan akhir yang baik. Nah ternyata husnul khotimah itu termasuk faktor yang menentukan itu adalah anak. Tenan, Bu, nenek uang duwe anak telu, siji pinter nyanyi, siji pinter puisi, siji pinter ngaji. Kira-kira lek wong tuane arep ninggal sing diceluk sing pinter. Lho sampean pinter nyanyi boleh, pinter puisi baik, tapi kudu pinter ngaji. Yo wong tuane arep ninggal ya, anake ra iso ngaji jan kemeng kok. Lah piye, Nduk, ayo nggih, monggo. Ayo ditunggoni iki lho ibumu deloken. Ibumu ambekane wis kaya ngene iki lho, ibumu ambekane Senin Kamis iki lho. Selasa karo Rebo ora ambekan iki lho. Lah ya lek ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo lak ora ambekan to. Ayo kene ditunggoni diwacane apa ngono, diwacane apa? Mboten saged lho. Kowe gak iso maca Quran mboten, gak tau ning TPQ mboten, gak tau ning madrasah diniyah mboten. Lho gak tau ngaji ngene Mbah Yai Mansur mboten. Lha kae piala sakmono kae nika juara nyanyi. Mbok arep mati ra diwacane apa-apa lho kok malah dinyanyekne. Lho kok kupinge iki disanding pokoke joget, tun mbokmu, Mbok langsung tenan dah men nelongso lek ora iso ngaji. Apa sing diceluk sing pinter puisi? Ayo ditunggani ibuke iki lho. Ayo diwacane apa mboten saged. Lho gak tau ngaji mboten, TPQ mboten, Madin blas. Lha kae piala kae nika juara puisi. Yo ibu arep mati malah ra diwacane apa-apa kok diwacane puisi. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Nelongso Pak, tenan nelongso. Bu. Putrane kudu pinter ngah. Wong tuane arep mati iki anak ra iso ngaji yo mek mlebu metu. Takoni tanggane piye bro mbokmu mbuh sawimen. Ndak iso ngaji ya. Wis do mulih neh. Isu-isu entek iki nggo. Ya ngono kuwi pengajian nek ngejak anake. Iku nek TPQ niku sing modele ngeten. Anu iki nggen kula pengajiane dhisik. Tampile keri. Lah nyapa tampile dhisik bar wong tuane mulih kok. Oh bener sampean kuwi ngono. Jane iki mau aku ngaji sik terus tampil. Dadi aku mulih kan wis ngaji ngono lho. Lha iki nyolot suwi ora nyolot suda lho kuwi mulai enek neh kuwi. Ya alah piye to ki? Oh apa meneh lek anak ra iso ngaji ge arep poso, arep bodoh beh. Ya ning kuburan Pak, tapi ya belas ya ora nahlil. Hendak nyomokno. Akhire ning kuburan nek nggo arit karo sapu. Teko kuburan dibesiki bar ngono disaponi. Kok macane kulhu falak binas zikir blas. Akhirnya bar nyapui pamit ning mboke, "Mbok, aku mulih." Mboke ning kuburan jewerit minggato le, minggato. Mula anak pinter ngaji niku pen
Krana anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek niku lho, Bu. Bu. Sampeyan arep dadekne anak lurah sae. Arep dadekne anak polisi, tentara sae. Arep kok dadekne anggota dewan monggo. Arep kok dadekne apa monggo, tapi anake kudu pinter ngelongso awake dhewe niki tenan. Tapi lek anak jenengan iso ngaji, ya Allah le, ayo ibuke ditunggoni. Kowe biyen iso ngaji nggih ning TPQ nggih, ning madrasah diniyah nggih. Kowe biyen ning pondok nggih, sekolahmu SD sampai SMA nggih. Akhirnya anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda, zikir. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, astagfirullah, astagfirullah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling nyawani ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan rati. Barokah lepasan nyawa diiringi zikir, barokah lepasan nyawa diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnul tenan anak niku iso menghantar orang tua nuju husnul khotimah niku anak. Bu, anak golek bojomu ranyang, Bu. Isra Mi'rajmu sing ngaji sapa, Pak Lukman? Apa judule? Anak. Lah piye arep ngomongne Isra Mi'raj ya wah iku tampilane ngene aku malah menggok ngomongne anak. Nggih napa nggih? Anak iki ngangkat derajate wong tuwek tenanan. Wong kula winginane ngaji niku teng ngene Mbah Yai Fanani Srengat. Ngaji sore acara rejepan winginane jek enek corona nika lho. Oh, saderenge corona, Deng. Lah tenan kula ning dalan ki salipan karo mobil polisi ngawal Toyota Alphard. Mobil polisi sirinene donekne karo tangane iki ngene, minggir, minggir, minggir. Kaca mobilku tak buka, aku kiai, panggah minggir, panggah minggir, panggah minggir. Kiai sampai kon minggir. Akhirnya aku ceblok ke aspal, tak. Teko acara niku kula panggih polisi, yai mboten kejebak macet, mboten dan mek ceblok ke aspal. Terus kula takokne sinten dan sing dikawal polisi nika wau, anu yi mbok rondo teko Solo. Teko Solo nang Blitar, teko Blitar balik nang Solo niku dikawal karo polisi. Lah nyapa polisi gelem ngawal mbok rondo? Mergo anak. Lah sapa mbok rondo niku? Jenenge Bu Sujiatmi. Sapa Bu Sujiatmi? Ibuke Pak Joko Widodo. Polisi gelem ngawali mergo anake dadi presiden. Anake presiden wong tuane katut mulya, mergo mulyane wicara anake jenenge Lukman Hangsip ora kira ngawal, Pak. Akhire tak takoni, enten apa ibuke Pak Jokowi kok tindak Blitar? Pengen semerep kampung. Ya Allah. Wila anak iki kaya ngono kuwi lho. Iso ngangkat derajate wong tuwek. Yo alah biyen ning Rejowinangun anake cilik-cilik 12. Magersari gene wong sugih. Aja meneh gawe omah tuku sawah enek sing dipangan bejo. Mosok anake gedhe enek sing dadi guru, tentara, polisi, enek sing dadi kami tua, pedagang sukses. Akhire wong tuane diangkat derajate. Diunggahne kaji diumrohne nang Selopuro kathah wong tuwek diunggahne kaji anak. Iki lho anak iso ngangkat derajate wong tuwek. Bu, anak ning donya nang alam kubur. Sampeyan di anak pinter ngaji ngene iki seneng, Pak.
Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walad amalul walid. Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis ninggal. Mula besok akeh wong reja winangun ning alam kubur kaget. Mergo nyapa gak rumangsa duwe kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mati nang alam barzah takoni malaikat. Mari ditakoni karo malaikat dijak mlaku-mlaku. Ya melu aku yu teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Omahmu ki ndi yu reja winangun. Ayo melu aku teng pundi malaikat wis to ayo melu. Enak-enak maklum-maku lho kok wong niku roh tumpukan, Pak. Lajeng matur, malaikat tumpukan niku napa kuwi ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ya ra gudak maca Quran. Lha tapi kula kok diganjarane maca Quran, anakmu sing kok seleh ngene Pak Mansur kae, anakmu sing alumni pesantren kae, pendak bar salat gak tau leren lek deres Quran. Adik nabimu dawuh kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Mula ganjarane maca Quran pen. Pak nek ndi anak soleh niku kaya ngene iki. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadani sinten malaikat tekmu. Lho. Lah kula niki lho cetil-cetile tiyang reja winangun. Ya aku roh kowe lek diundang gendurian teko dhisik to lek kon slametan ra tau gelem modelmu lecet ngono kuwi. Lho tapi kula kok digarene ganjarane sedekah anakmu sing kok tinggal nang reja winangun. Lho kok sregep sedekah. Awakmu ninggal dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 pangeling-eling. Anakmu lek budal nang masjid nggawa dhuwit dilebokne nang kotak amal diniati ganjarane diwehne awakmu mergo kowe ninggalne anak ahli sedekah. Nabimu dawuh kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Mula ganjarane sedekah pen. Ya Allah kaya ngene iki lho anak. Melaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Lah kula niku lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh. Kowe biyen arep daftar kaji gak sida to dawetmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji. Ya Allah anakmu bener kowe mati. Lah kok karo anakmu diamanahne kaji. Mula ganjarane kaji pen. Lajeng tiang niku nyawang mundur lho malaikat kok enek cahaya niku napa kuwi ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula dadi wong reja winangun belas mboten ate tahajudan lho malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kowe jane bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Nek nguyuhmu nak nyami aku yo roh. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud anakmu sing alumni TP kene Pak Mansur kalau pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Kebaikane anakmu dadi kebaikanmu ya Allah. Mula ganjarane salat tahajud pen. Kaya ngene iki lho Pak anak niku masyaallah. Akhirnya tiang niku denger memberanikan diri matur dateng malaikat, nyuwun pirsa malaikat, nyuwun duka malaikat. Kok kabeh-kabeh ganjaran ngapunten terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek jik. Loh, kok sakit malaikat? Anakmu kuwi lho pendak bar salat nangis ndonga njaluk nang Allah. Anakmu pendak bar salat donga Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah ampuni kula. Ampuni tiang sepah kalih kula, sayangi bapak ibu kula ya Allah. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok tangisane anakmu dikabulne Allah. Anakmu pendak bar salat meronta meminta berdoa kepada Allah. Lah kok karo Allah dikabulne. Baru kaya anakmu njaluk ning ngapura dikabulne karo Allah. Mula dosamu entek jik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae sing jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Itulah yang dikatakan taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono entenono sampai besok dina ki ya.
anak-anak kita mampu menghantarkan husnul khotimah, anak-anak soleh mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga. Niku lek anake soleh ya Allah, Bu. Putrane kon ngaji nggih. Sampean gak iso ngaji, awake dhewe gak pinter ngaji bene. Wis bene, wis kadung. Mergo sampean saiki lek dulang ning kelas kae salah wis angel. Mergo ning uteke sampean wis kakean centelan. Ning kene enek BRI. Kene kredit sepeda motor. Yuh, utang jilbab rong lunas. Mergo sampeyan wis ora wayahe belajar ngaji, wis ora wayahe ning kelas ngaji. Mergo sampeyan ki wayahe ngragati anak ngaji. Wong belajar niate salat subuh angel. Rakaataini, rakaataini, bangga. Oh. Sampeyan ngaji ya wis ngene iki ning Masjid Mbah Mansur, enek pengajian rutin hadir, enek rejepan hadir. Ya wis ngaji ning ngene iki. Sampeyan nek di kelas-kelas ngono kae wis ndak dadi wisan. Angel. Uteke iki wis kebek karo masalah ning kene iki. Lho. Nggih. Bu. Wining alam kubur sok ning lek wis dina kiamat sak pira pentinge anak. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Inna tifla sak temene anak iku yajurru narik apa tifel bi abawahi kelawan wong tua lorone narik nang di ilal jannati nuju swarga. Anak niku sok lek slamet nang akhirat pengumuman sing digoleki dhisik wong tua lorone. Anak mampu menghantarkan kula karo panjenengan menuju surga Allah. Hadis niki dicocokne teplek kalih ceritane Imam Al-Ghazali wonten kitab Ihya. Sok ning akhirat ki nek bocah niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek, Pak. Malaikat kuaduan bengok, "Oi, udkhulul jannah, ayo mlebu swarga, mlebu swarga." Bocah-bocah panggah mendel mawon. Malaikat dawuh malih, "Udkhulul jannah, mlebu swarga, mlebu swarga." Mendel mon dicedeki karo malaikat. "Hei, udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten malaikat, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba karo tiyang sepah kalih kula. Piye malaikat ejab? Ora iso. Kowe ngejak bapak ibumu ora iso, mergo kowe iki sholih, bapakmu enggak sholih. Kowe iki sholihah, ibumu ghairu sholihah, ora iso. Kowe dadi anak sregep ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, wong tuamu ora patek jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Kadang telo, kadang terong. Bapakmu modele ngono kuwi. Bapakmu lek golek ramban ya ora tau tembung kok. Sing duwe ramban lunga malah dikleker. Enek to wonge? Enek. Wonge kupluke nek kembangane apa polos? Lha kowe dadi anak jujur, ibumu kuwi ora jujur. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentet iwak. Diluk mulih karo mbekem iwak kuwi ibumu. Kono nek sing batin, heeh. Ditendang. Akhire bocah iki pangamune nggih malaikat leres sing jenengan dawuh nih. Bapak ibu kula mboten kados kula. Terus ya Allah malaikat jenengan iki ora ngerti. Kula iso dadi anak salih-salihah niku sing kangelan tiyang sepah kalih kula. Bapak ibu kula enggak kenal siang, enggak kenal malam, enggak kenal panas, enggak kenal hujan. Peras keringat, banting tulang golekne biaya kangge kula ngaji, kangge kula sekolah. Kula TK, SD, SMP, SMA, kuliah niku sing ngragati bapak ibu kula. Kula disalah MI Sanawiyah Aliyah YIN TPQ Diniyah niku bapak ibu kula. Kula teng pesantren sing ngragati tiyang sepah kalih kula. Kula kan mlebu swarga dhewe. Mah, saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Apa tebu rasa menwehne anak? Hei, lho kok anakmu arep mlebu swarga ora ngejak awakmu kok menyuk men.
Terus sampeyan nyawa sampeyan wehne oleh kangge anak. Nggih napa nggih? Wikinane tenggen kula nek wong anake ninggal. Bapak iki lek nangis, masyaallah gak meneng-meneng. Kula tak ziyahi sampai muni ngene, Pak Lukman, demi Allah cara nyawa kene dijolne, tak ijolne nyawa kula kangge anak kula, ben kula sing mati pun anak kula. Sampeyan ngijolne nyawa ning anak wani lho, Pak. Sampeyan ki anak lara piye lek ndonga, ya Allah, lek penyakit kene pindah ya Allah penyakit anak kula teng kula. Wani Pak awake dhewe niku. Lha kok mbasa mlebu swarga, lha kok wong tuane ra dijak kok menyuk men. Nggih napa nggih? Apa ora kok wehne anak? Sampai sendok kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Yalah, mula anak ki lek wani karo wong tuwek wis to lek ora jeleput aja kok celuk aku. Lha wong tuwek itu segala-galanya. Nggih napa nggih, Bu? Nah, wis mulai enek sing mulih neh. Ah, loro wesan. Iya. Tenan. Ki mau wis sawang tok wis papat. Padahal kula ngaji ki jarang lho wangsul iki. Kula lek ngaji ngajek utuh kok. Ya lagi iki angkat ing pretel iki.